Jagat Dewa Bathara. Wah, dadi kita kok dadi wujud kaya Kresna iki piye? Sandhangane Nata Ndrawati. Wong semono mangadili kowe. Lho. Wong to kuwi. Wah. Tak kira nek demit-demit matamu. Tembung Narendra saka Perumahan Indah Permai. Aku Prabu Astrajingga. Iya. Lho ana wong kok aneh. Niwangsung mana? Mengadili penjahat. Kowe sapa? Narendra Mburi saka Mburi Wingking. Prabu Srindang Mulya. Iya. Sik. Iki kok lho ana wong kok aneh. Niwangsung mana? Mengadili penjahat. Ngadili kowe. Jagat pancene Bathara wae Bathara jagat. Iki ngopo ndak anggo iki bareng. Iki sapa iki? Ana wong kok selirane padha karo aku. Kowe sapa Gageng aku? Aja mati tanpa ananku. Aku Nalendra Ndarawati. Aranku jejulukku Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Sri Bathara Kresna. Iya, dasar para nyata. Kowe sapa? Nalendra Mburi saka Mburi Wingking. Prabu Srindang Mulya. Tak cocok lho kowe. Prabu Astrajingga. Prabu Astrajingga dasar kepara nyata. Negaramu ngendi? Waduh. Dewane wae ora ngomong. Durung duwe negara aku dalam rangka golek perumahan. Ngomong. Kuwi gatine Prabu Astrajingga. Ana dawuhmu apa? Aku njaluk tulung karo kowe. Aduh aku ora selo. Aku njaluk tulung karo kowe, aku kuwi duwe mungsuh. Mungsuhmu sapa? Prabu Kumbayaksa nyolong adikku wadon jenenge Wara Srikandhi. Nek kowe iso mateni Prabu Kumbayaksa, ora ujar ora kaul, kowe njaluk apa tak turuti. Apa kowe njaluk patine Bagong, mesti tak turuti. Dewane mau lali ra mermak dapurku kowe. Wis jan pahit. Saguh ora? Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu-kara. Yen manyan kuwi dadi panjalukmu ana bebasan. Wong urip ana Lambrana iki ayo padha tang piutang. Mula aku ora bisa selak. Aku mung iso kudu menehi kabecikan budi marang kowe. Budi kuwi adine Iwan, Iwan kuwi adine Wadi. Dapure kaya WC. Wah, dan trocok banget terus. Mungsamu nendi? Eneng kono nek kowe iso mateni aku njaluk apa tak atur. Ya. Iya. Aku tak mangkat sono. Iya sing ati-ati. Oh iya. Ngece aku kaya aku sing Lho, wong to kuwi. Wah, tak kira nek demit-demit matamu. Tembung Narendra saka
Perumahan indah permai. Aku Prabu Astrajingga. Kowe sapa kowe? Prabu Kumbayaksa. Cetha yen kowe dadi mungsuhing Prabu Kresna. Kowe ngerti ora? Prabu Kresna kuwi adikku lanang. Wah, malah ketemu wong edan ora mbok balekke nganaki kowe. Wah. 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 Waduh, mati aku. Mesti tak gawe mati. Ayo arepe kowe. Oh, lole. Padha kanthi harja sarawuhmu Dipate. Iya Kakang Durna. Tansah pinaningganing kawidadan niring sambikala sowanku adoh saka rubeda. Aku ngaturake sembahku katur ya Kakang. Oh iya tak tampa. Ora liwat. Tiba padha-padha ya Di prayogakno ngonmu lungguh. Lenggah ana ing pertapan Saka Lima kene. Iya Kakang Penemban kaya wis ora kurang prayoga sowanku ngersaning Kakang Saka Lima. Nuwun sewu Gusti Patih. Nadyan ing abdipun Swatama kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti Patih Sengkuni. Iya Satama ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana ya Satama. Nggih, kula bendinggo jimat paribeh ndayana ning kasantosan. Kowe rak ya Bagas waras ta Swatama. Pangestunipun Gusti Patih tansah pinaningganing kawidadan saha pinaringan waras badan kula Gusti Patih. Iya syukur. Sawise lungguh ingkang kepenak sarta katon prayoga nggone siya dilenggah ana ing pertapan Saka Lima. Ana wigati apa Dipati lah kok kadingaren temen, prenjake ora padha ganter, pitike ora padha tarung. Ora didu. Kuwi ana wigati apa Dipati? Kakang Menemban, ing sepisan aku ngaturake sembah bektiku kunjuk. Ing ngangka loro aku tilik marang kawidadaning Kakang Penemban Durna. Tansah pinaningganing kawidadan niring sambikala. Kowe weruh dhewe kananing Begawan Durna. Ya kaya ngene iki kananku Dipati. Iya syukur. Melu seneng Kakang. Ing sabanjure sowanku nang ngersaning Kakang Penemban Durna iki ora kok saka karepku dhewe, nanging pancen aku diutus. Adipate diutus dening anak Prabu Duryudana supaya sowan ning pertapan Saka Lima, supaya rawuh ning pertapan Saka Lima kene rak ngono to? Iya bener. Oh iya. Sabanjure apa wigatine? Apa pancen aku bakal pinatrapan pidana saka anak Prabu Duryudana? Apa pancen Begawan Durna bakal nampa ganjaran? Yen pancen aku bakal nampa pidana dosa kluputanku kuwi apa? Yen pancen aku bakal nampa ganjaran lelabuhanku apa tumrap negara Ngastina? Aja kaduk ati kadron menampa. Ngene ya Kakang. Kakang Penemban Durna kuwi kejaba madheg pendhita ning pertapan Saka Lima. Pertapan Saka Lima kuwi bumi perdikan, tegese ora kebawah keperintah negara ngendi-endi. Kakang Penemban Durna kuwi madheg minangka Brahmana merdika, lahir lan batine bener. Nanging Kakang Durna kudu eling yen to Kakang Durna kuwi isih minangka dadi nayaka negara Ngastina. Monggo kewajibaning nayaka negara Ngastina kuwi kudu netepi marang pranatan negara. Pendhak kala mangsa kudu seba caos marang negara Ngastina. Lah sowan kono ngersaning Kakang Penemban Durna kuwi diutus dening anak Prabu Duryudana supaya nanjihke Kakang Penemban Durna. Ana telung candra iki Kakang Penemban Durna ora sowan ning negara Ngastina kuwi sebabe apa? Oh, Dipate. Telung sasi iki sing ora metu ning aku tok. Ning kabeh para wong-wong ki padha pancen ora metu saka omahe dhewe-dhewe. Ora ana perkara kaya ngono kuwi dudu pawadan, ya bener. Pancen Ngastina kuwi lagi ke taman pegebluk. Pancen akeh para kawula ing ora entuk metu saka bale wismane. Ning Kakang Penemban Durna kuwi nayaka praja, tetep kudu netepi marang kewajiban. Kuwi aja mbok nggo pawadan, aja nggo dasar. Aku tak kepengin ngerti Kakang Durna kuwi ora
lunga saka Sukalima sebabe apa Maragage? Oh, Dipate. Yen perkara babakan aku kuwi ora sowan marang negara Ngastina kuwi, ora kok perkara aku merengkang marang pernatan Praja Ngastina kuwi babar pisan ora. Ora kok jeneng aku bakal wani marang panguwasaning anak Prabu Duryudana kuwi ya ora jernyatane aku kuwi ngiyup marang sandha pepadaning anak Prabu Ngastina. Ya, bener. Aku iso urip ki merga peparing kekucah panjenenganing anak Prabu Ngastina. Kuwi ya bener. Mula pancen bener yen to aku kudu sowan sebo caos marang negara Ngastina. Ning ngene ya Dipate. Sing gedhe pangamarep pangapuramu pancen atiku kuwi lagi ora jenjem, atiku lagi ora tentrem. Mula nadyan to aku sowan marang negara Ngastina, mengko yen to nganti luput aturku malah dadi srana kodheng penggaling anak Prabu Ngastina lak malah aku nampa dosa. Mula tinimbang mengko aku kuwi gonyak ganyuk ngelingsemi, luwung aku ora sowan marang negara Ngastina sawetara wektu mengko ngenteni atiku yen wis bening, atiku yen wis resik, tumuli aku bakal sowan marang negara Ngastina. Yen pancen aku entuk ngerti apa to sababe Kakang Prembandurna kuwi kok atine bening, atine resik kuwi sebabe apa? Nuwun sewu, panjenengan paring dawuh, atimu lagi sumpek, atimu lagi ora jenak kuwi sebabe apa? Kabeh ra ana perkarane. Perkara sebabe apa kuwi aku dhewe sing kudu ngerti. Mula perkara iki ora bakal tak kandhakake marang sapa wae, aja kok Adipati Harya Sengkuni nadyan takono. Swatama anakku dhewe wae ora tak wenehi ngerti babagan atiku le sumpek, atiku le bunek iki. Kosek to. Sak kabehing perkara kuwi nek dienggo dhewe kuwi ora apik. Perkara kuwi bisane rampung yen to Kakang Prembandurna gelem ngendikake marang sapa wae, mbok menawa wong mau sing mbok paringi pangandikan bisa menehi pepadang marang penggaling Kakang Prembandurna. Oh, iki ora kok perkara pertapan Sukalima utawa perkara kabrahmananku ya ora. Iki perkara pribadiku bisane rampung lan orane ya merga saka Begawan Durna. Mula perkara iki ora bakal tak kandhakake marang sapa-sapa. Amit sewu ya, Di. Yen pancen Adipati harus ngene kuwi dina iki bakal mboyong marang negara Ngastina, aku bakal mbok boyong sowan ngesening anak Prabu Duryudana iki. Nuwun sewu, aku ora iso Dipate. Aku ngerti yen to sejatine Adipati Harya Sengkuni kuwi nggone rawuh ana ing pertapan Sukalima, ora mung duta utusan nanging pancen duta ngrampungi karya. Upama aku ora gelem mbok boyong marang negara Ngastina, mesti wae kowe bakal gawe srana supaya aku iso gelem sowan marang negara Ngastina. Ning sing gedhe pangapuramu ya Dipate. Paripaksa aku merengkang saka dawing Adipati Harya Sengkuni. Nuwun sewu sing gedhe ya Dipati, njaluk pangapura sing gedhe. Aku ora bisa mituruti njaluke Adipati Harya Sengkuni supaya aku sowan marang negara Ngastina. Kang. Kok cepet le semaur. Monggo aku didhawuhi dening anak Prabu Duryudana. Jumbuh kawan apa kang mbok ngendikake. Nah, wis saiki kowe jujur wae, ora usah tak tekan kono-kono rembugan. Kowe paringa dawuh. Lah apa siswaku mentolo karo bapak gurune dhewe? Apa kira-kira siswaku para Satakurawa kuwi tegel karo gurune dhewe? Kowe pancen gurune Kurawa, ning perkara manut kuwi luwih manut karo aku tinimbangane karo Kakang Prembandurna. Apa nek pancen Kurawa ora gelem nyekel karo Kakang Prembandurna? Kira-kira Kurawa wani marang panguwasaning anak Prabu Ngastina. Lah kuwi lho sing abot ning kono kuwi. Mula nadyan sampeyan kuwi ngegungake sarta sampeyan ki ngendelake dumeh dadi guruning Kurawa, ning Kurawa ngerti ya iki didhawuhi dening panguwasa tunggal negara Ngastina ya kuwi anak Prabu Duryudana. Mula nek nganti Kakang Prembandurna ora kersa rawuh ana ing negara Ngastina, ya nuwun sewu. Kepeksa aku kudu cancut Taliwondo mbudidaya supaya Kakang Prembandurna kersa rawuh ana negara Ngastina, mbuh piye carane, mbuh piye sranane. Nadyan kudu sarana adu atos sing balung kleting kulit. Nuwun sewu lho Kang, kudu tak lakoni merga nek nganti aku ra mboyong sampeyan, aku bakal nampa denda saka anak Prabu Ngastina, Kakang Prembandurna. Sigra-sigra yen pramana kanca Sigrang rakinawang sesangka Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung
Katri kumulung mangrembak ing wadya. Kurdha-kura reka giri-giri. Nanggana magawe gelarira wang-wang. Nuwun sewu Gusti Patih, sewu-sewu kalepatanipun ing abdipun Swatama tadah wadana nanging sareng kula midhangetaken panjenenganipun Gusti Patih ingkang wiwit purwa padilan wusananipun sakmangke lerekipun Gusti Patih badhe ngruda peksa kaliyan Kanjeng Rama gandeng Swatama menika anakipun Begawan Durna menawi Gusti Patih wantun nginggul dhateng sarenipun tiyang sepuh kula nuwun sewu rawe-rawe rantas malang-malang putung sugengipun Kanjeng Rama badhe kula tatahi pejahipun Swatama. Bagus pancen kuwi sing tak niati. Pancen kendel tenan anake Begawan Durna. Wani nantang karo Patih Sengkuni Swatama yen kuwi arep ngrasake kridaning para sata Kurawa ora mapan ana ing kene. Ayo mapan ning alun-alun Gusti Medal. Kula nututi Gusti Patih ayo Sengkuni. Kumbang pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone lole Satama bareng ora nyambut gawe 3 sasi kok kendele ora jamak-jamak Satama kowe wani karo Patih Harya Sengkuni kandhang bleguduk suaru gembol ali loco nadyan digdaya kaya ngapa pinter njara langit kowe ora menang karo Patih Sengkuni wong Patih Sengkuni iki wong julik Patih Sengkuni iki wong licik Sengkuni kuwi lambene mawa wisa upama kowe iso menang adu atos sing balung luting kulit karo Patih Sengkuni ning kowe bakal keblithuk marang tembung manis Patih Sengkuni sing pancen pinter gawe reka daya gawe karti sampeka lole nadyan dikaya ngapa ning Bapak Bombong Wirayang Bapak seneng kowe iso mbelani karo wong tuwa ya kaya ngono kuwi sing jeneng anak iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa ya kaya ngono kuwi anak sing iso njunjung nama baik orang sepuh. Syukur Satama ning kowe mandeka dhisik ya Satama kowe mandeka petungen dhisik Satama aja ngangguake akal nger Kahangkro sesumbar lindho bumi konjing kumaludha kuntur katuk lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara pripun man Saiki ngadipun Dursasana nyadong dawuh pripun? Sampeyan didhawuhi supaya mboyong bapa Penemban Durna kok malah dingak-dinguk kaya wong bingung. Man. Kuku kula nyadong dawuh. Putra siji traksi nyadong dawuh. Pripun lajeng mboyong bapa Begawan Durna? Baik. Cacing puji berkati semacam jusik lagi semacam jamu baik. Ora kosek. Berdol. Iki Kartomarma nendi? Kartomarma gange dipalangi mpring. Mboten iso teng pundi-pundi.
Kartomarma Surtayu Durgempa wong sing pentolane Kurawa do diparangi mring wae ora edo entuk liwat. Mula mboten sowan. Aku rak wis dawuh to sing tak kon melu iki sing wong-wong kendel-kendel. Ha iki kok malah Dirmagati Recitraksi iki le nyambut gawe ya apa aku tak takon. Apa iki Cek, Mas? Cek pancen kula dipun jauh supados bodho bapa Baduna rawi rancas balang-balang putu. Cek kula boten iso bodho Begawan Duna bumi langit iso dhuwur. Piye? Bumi langit iso dhuwur, Mas. Bumi langit kisor dhuwur ki wit kis mbiyen. Ora usah dadak tok sumpahke ngono kuwi bumi nang ngisor langit ning dhuwur. Man, wis rasa omong. Tur nun. Swatama nggondeli bapakne. Sapa sing iso ngundurke Swatama kelakon mboyong Kakang Prembantuna. Wah, ya geliak-geliak do menyang. Menyang. Swatama Raden Kartomarma wonten dawuh. Ora sandadak kowe malang kadhaon ning ngareping Kartomarma. Ngelinga yen derajatmu ki mengabdi kowe ming tukang menehi pakan tungganganing para pangeran pati negara Ngastina. Lah kowe niku drangap-drangap kersaning Gusti Patih Harya Sengkuni wis jelek nyawang glaring jagat esming rembulan. Ora usah ndadak kokean gunem tanpa guna. Ora ana gunane aku basa karo Raden Kartomarma. Coba saya aku tak takon karo kowe. Yen kowe duwe wong tuwa, mongko wong tuamu arep dicamah dening wong liya, apa kowe wujude anak sing diputrakake dening wong tuamu, kowe ora rumangsa milani kelawan wong tuamu. Yen kowe ora milani karo wong tuamu, tegese kowe wong sing koncatan nalar, wong sing koncatan rasa kamanungsan, ora sandadak mulang karo Kartomarma. Butuhe kowe gelem minggat apa ora? Sesuk ora gelem lunga, saiki ora gelem lunga, malah Kurawa sing takon bali saka pertapaan Sukalima, pecah sirahmu, giateng sirahmu Kartomarma. Wangune Swatama pun disangoni karo Bapa Prembantuna. Kekuatane ngedap-edapi ora kaya biasane. Aku ki nek ngombe obat ya ora kaya biasane. Man, niki kula omong tenanan. Lha iya. Aku ki ming gumun karo kowe. Kowe iki pangeran pati Swatama ki ming abdi. Lah kok nganti Kartomarma kalah karo Swatama ki rak ya ngisini-sini to. Nyekel gaman. Nyekel tumbak, nyekel gada, Swatama ditegeli. Menika mangke menawi Swatama alit sakit ageng pejah, malah kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Tur dasaripun kula sampun ngestakaken dawuh, kon nyekel Swatama, mongko kula prasaja dalu niki kula kalah kuat karo Swatama. Kula semanggaken. Sapa iki? Ming capenge kok nggawa rombongan. Kon nuduki blek. Kon nuduki wesi. Kacau wae kalah. Hah? Kacau wae kalah. Kalah karo Swatama. Ora sembodo karo nek balis cekalep dhewe. Kowe arep maju. Swatama kanthi sampeyan karo Durmagati, kula meguru karo Swatama selawi taun. Iya ora kendlomong. Ning sing wigati kowe kudu tumandang karo ya Swijawan kula piyambak Swatama iki ya Durmagati kowe mundura ya Leca bagus nek isih kepengin duwe gawean negara kecil aja wani karo pangeran pati negara kecil Swatama
Aja ta apa? Kowe kalah, kowe mundur. Raden Durmagati menawi Kurawa tasih badhe mboyong tiyang sepuh kula mboten badhe mundur. Kula wedi anakku, mboten. Kula wedi karo Kurawa sing pirang-pirang Jagawa gaman tumbas karo jati arang pawegane Jawa Barat. Kula mboten ajri kalian sinten-sinten. Tetep kowe wani karo Haryam Durmagati, tetep kula badhe wantun panjenengan mboten gulung gendera. Mbongkoki gaman mundur saking pertapan Sukalima. Kula mboten ajeng karo sampean. Pecah sirahmu, kula pecah sirah sampean. Mbok sik beda. Engko iki mayate padha. Aku pecah sirahe, kowe pecah sirahe, ling hukum kangelan. Bedah dadamu. Ya, ngono aku bedah-bedah ngono apa-apa. Wejan. Wajikur. Pangeran Pati kok cenanangan. Saking bantere nabrak drem. Keteting krompiang. Satama. Raden Citraksi dada. Dada sayang. Dada dasar kepara nyata. Tindak mriki badhe menapa? Mundurke kowe. Menawi kula boten purun mundur, tetegese personelnge rusak. Menawi kula boten purun mundur, aku sing bakal ngundurke kowe. Apa-apa kowe wani karo aku? Wantun. Bagus. Nenek kowe wani karo aku sing ora wani karo kowe. Mula gandeng aku ora wani karo kowe. Di sekecake lenggah. Panjenengan badhe menapa? Ora ngapa-ngapa genepi tata susila. Memen ketok nyambut gawe. Penakno aku tak mundur. Tutulung kamplengke raiku men rada bicu. Oh iya. Rarar sero-sero. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nggon ngisor mata. Oh iya. Aduh. Iki kita nggo bukti supaya ketokne nyambut gawe. Matur karo Patih Sengkuni nek aku wis gelut. Lah rak ngaten. Penake ya Satama. Iya. Wong perang kok ora ana suarane teng gedebuk. Kukulane perang alon-alon. Oh. Kukulane perang alon-alon. Wis ketemu Satama pun. Wis tantang-tantangan. Tantang-tantangan gayenge ngungkuli Kartomarwa kali Durmagati. Kukula muni ngeten. Muni piye? Satama kowe mundur ora? Satama muni ora. Nek ora kowe tegese wani karo aku. Terus Satama muni piye? Satama muni wani. Kowe kula mboten wangsulan Satama kula antem. Piye? Nggen dodo. Dheweke unjal ambegan. Ngoten. Babar niku lele bakar. Ora ana. Menjangan brongkos. Ngingirit. Heeh. Lele-leleno pangin ndodo kula kula diantem nggon ngisor mata. Weh, matane sapa? Matamu. Matamu, mata kula. Nggih. Niki. Endi? Niki. Kowe ra burung to, Dik? Empun. Kok sing mlentung ning pojokan mripat.
Cici cilik. Heeh. Niku empuk jenenge blobok. Jijik ya. Pangeran Pati kok ora tau raup. Ngisor mata. Biru ki apa? Biru. Oh. Engko gek di Aisido. Nan. Engko gek di Aisido. Ayai sido dengkulmu mlacet. Wong didiantem kok di Aisido. Wong lanang kok ngiku Aisido. Nendi? Bal-balan. Rumah saku Kurawa kok saiki do kentir kabeh. Kukula gondrong. Wis ngerti. Gondronge kok do omong-omong. Kakang Durna ora ana Kurawa sing wani karo sampean. Ora ana Kurawa sing mentala karo anak sampean. Nek Sengkuni aku mentala karo sapa-sapa. Nek Kakang Durna ora kersa tak boyone negara Ngastina, apa kira-kira Kakang Durna njaluk adu kateksen karo Patih Sengkuni? Pandhita kang nyarya wangsit pindha kumbang ngangajaping tawang susuh angin ngendi nggone Kowe arep ngopo, Dik? Nek kowe arep methoke karo anakku Satama cetha nek ora imbang, ora sak bobot, ora sak traju. Aku ngerti kesektene Adipati Harasengkuni niku nadyan Adipati Harasengkuni niku ora nate manjing ning peperangan nanging kasektenmu kuwi ngedapi-dapi aku iso weruh kanthi netra batinku. Dadian kowe mungsuh karo Satama kuwi mbane kaya dene timun mungsuh duren gajah mungsuh semut ora bakal Satama menang karo kowe. Mulane pancen kowe arep ngruda paripeksa karo Begawan Durna, tandingmu ya ming aku merga padha-padha tuane, padha-padha digdayane, padha-padha sektine. Yen ngono pancen wis tok antepi Kakang Wrembandurna ora kersa rawuh ning negara Ngastina. Sesuk nek wis rampung pikiranku le bunek. Wis rampung perkaraku aku mesti bakal sowan. Iki merga perkaraku pribadi kok, Dik. Yen ngono Kakang tetep wangkot. Aku tetep wangkot. Aku tetep ngruda paripeksa karo sampeyan. Ayo nek pancen kowe kuat ngrayang Begawan Durna, ruda paripeksaning Begawan Durna. Ning kosok baline kowe ora kuat ruda peksa Begawan Durna, aja kelakon dosa kena kemayaning Begawan Durna, aku njaluk ngapura lho Dik Patih. Wonten timbalan Rama. Nah, Kurawa bubar bali ana ing negara Ngastina. Adipati Harasengkuni paripaksa tak tegeli tak tibani kemayanku. Awake sajake krasa panas gulung-gulung diboyong karo Si Dursasana. Mesinipun Gusti Patih mboten mekaten pakartinipun. Menawi ngantos wantun kaliyan Paduka Kanjeng Rama tartemtu Gusti Patih kewirangan. Kula ngertos menawi kasektenipun Kanjeng Rama menika mboten wonten ingkang saged ngimbangi perembahan. Oh iya syukur-syukur kowe ngalembono karo bapakmu dhewe syukur. Lah iki ngene ya Satama mumpung iki mirunggan, ora ana cantrik, ora ana jejanggan, ora ana ilung-ilung guntung ing padha sowan ana ing negok pertapan Sokalima. Kowe iki tak jarwani, kowe tak takoni, kowe jujur karo aku. Kowe iki raming anakku tunggal to? Inggih. Kowe iki raming dhewe urip karo bapak. Inggih. Karo ibumu sambungan ya kuwi putri saka Timpurusa ya kuwi ibumu Sikrepi. Inggih. Lah iki aku tak takon karo kowe Satama, jajane kowe iki kesepian apa ora? Bab menapa? Lho, tegese kowe iki ora duwe kanca dolan, ora duwe kanca apa ngembat abot entenge ngurip. Ora duwe kanca mbok nggo rembugan. Mula upama lho Satama.
Upama kowe iki tak wenehi dulur ngono piye? Tegese kowe iki tak wenehi adi. Apa tak anggap sedulur ya kena apa tak anggap adimu dhewe ya kena? Lajeng Paduka Kanjeng Rama badhe mupu putra. Ora. Badhe mendhet satunggiling satriya kinarya kadang kula mapan wonten ing pertapan Sukalima. Ora. Adi tunggal bapa siji ibu. Tegesipun kados pundi? Jan bocah kok ora damang-damang lho. Ngene. Nek aku kuwi mengko duwe anak saka ibumu Krepi ora bakal iso klakon merga ujaring para sepuh ibumu Krepi ki wis tuwa. Umure wis luwih saka 50 taun nek nganti gerbini mengko mbebayani. Bisa uga lairing jabang bayi kuwi bakal gondol nyawane ibune. Mekaten. Lah. Saka iga pamrayoganipun Bapak Sukalima. Inggih, keparengipun aku tak ijab ya Satama. Kersanipun ngene lho aku tak duwe bojo meneh. Kowe setuju apa ora? Menawi menika kagem kabagyaning Kanjeng Rama, kula namung nderek. Menawi menika kagem kabagyaning Kanjeng Rama Pramban Durna, kula namung sendika ndederek. Mergi putra menika kedah saged damel kabagyaning tiyang sepuh. Lahir batin, lahir batos. Ora owel grundel kowe? Mboten. Upama aku engko entuk bojo nom ora cenanangan ngalor ngidul. Mboten Kanjeng Rama. Awas lho. Mboten saestu. Nek pancen kaya mengkono, aku tak lunga saka Sukalima ya Satama merga nek nganti aku iki mengko rabi ana pertapan Sukalima mesti akeh sing padha geguyu karo Begawan Durna, akeh sing padha nyenyenges karo Begawan Durna. Mekaten. Kanjeng Rama badhe tindak dhateng pundi? Aku arep mancing alas. Aku arep gawe srana, gawe cara supaya ngomongku suwijining putri. Nun sewu. Menawi dipun keparengaken kula tak nyuwun priksa menapa Kanjeng Rama menika sampun gadah gegadangan wanudya ingkang dados lenging penggalih Paduka Kanjeng Rama. Durung. Lajeng kersanipun putri saking pundi? Sasake. Sing jeneng wong gayuh kabagyan kuwi ora kok gayuh putri sing duwe derajat pangkat. Wong gayuh kabagyan kuwi ora gayuh putri sing ayu. Wong gayuh kabagyan kuwi ora gayuh putri sing duweni brana picih sing akeh. Ning wong gayuh kabagyan kuwi nduweni wanita utawa ya kuwi wong wadon ingkang bangun miturut karo dawuhing wong lanang sing setya bekti karo wong lanang. Najan mengko aku entuke putri sing nuwun sewu, ora pati ayu santo ora duwe derajat pangkat. Ning yen tresna karo Begawan Durna, kuwi dadi swarganing Begawan Durna. Tiwas duwe bojo wong ayu, duwe bojo wong sugih, duwe bojo derajat pangkat. Ning yen wong wadon mau mung ngasorke karo derajating wong tuwa, gunane apa? Menika langkung sae. Wis, kowe tunggu Sukalima. Lho iki. Aku tak mangkat mlebu ngalas. Iya. Tak golek srana, golek cara yen perlu aku tak tapa brata Satama pamujimu tak jaluk ya engker Cah Bagus. Sembah kula ingkang wiring jengkar Paduka Kanjeng Rama. Cah Bagus Satama. Om tetiang kala ludra Mas Patik Raja Dewaku. Om ilahing. Iki ora mangling kaya sowane. Pandhita ing Sukalima Begawan Durna, Kumbayana kowe padha kanthi Rarja sapraptamu Pramban Durna. Lole. Kenthos walu gempor manyor-manyor duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana kula nan. Tan sampinan ing kawidakan ing sambi kala Pandya Betari, kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Tak tampa gawe gedhe ning atiku. Mula kabeh para baju barat jem setan mriprayangan kemedha mapan ning dandang mangure padha nungsang puyang gudel bingung. Merga katraking hawa panas. Pangiraku pancen ana titah ingkang redeng sekung semedya ning jroning dandang mangure jebul tinemune sira kula Begawan Durna. Marata copo yen pancen duwe gegayuhan Durna matur marang eyangmu Pandya Betari Durga, apa ta sababe lan gegayuhanmu apa dene kowe nglakoni tapa brata? Menika ngaten Ibu Batari. Estunipun kraya-raya kula menika sowan wonten ing dandang mangur lan kula nglampahi tapa wonten ing wana Krendayana mriki. Mboten sanes kejawi namung niatipun namung nuruti dhateng gegayuhaning manah kula. Kowe duwe gegayuhan apa Pramban Durna? Oh inggih, waleh-waleh menapa?
Estunipun ngantos kula kedarang-darang prapta wonten ing tanah Jawi menika krana nalika semanten kula menika kepengin ngupaya dhateng kadang kula pun Sucitra inggih nalindra ing Pancala. Nanging ngantos kula mapan wonten ing pertapan Sokalima kula mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha lan pinaringan momongan setunggal inggih menika pun anak kula Swatama. Swatama menika ingkang kula jangka sageta mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha wonten negari Ngastina. Ngantos paribasanipun kula menika sampun kadhapuk dados brahmana kemawon kula menika sampun wonten tumindak ingkang alisir saking angger-anggering kautaman menika namung betekaken ngupayakaken dhateng kamulyanipun anak kula pun Swatama nanging nggo sapriki Swatama menika pancen kados dene lare ingkang koncatan kabejan koncatan lan boten saged kasinungan kabegjan. Mila gempong raos ing manah kula tumunten niat kula menika supados sak mangke tedhak turun kula menika dados tiyang ingkang mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha. Tumunten kula gadah niat kepengin palakrama malih Pandya-Betari Durga. Tobat. Ora nyebut karo umurmu apa Begawan Durna. Ing atase kowe kuwi wis tuwa. Kowe kuwi wis kladuk yuswa, lah kok dadi isih kepengin rabi. Nuwun sewu. Mergi kepengin napakaken dhateng tedhak turun kula. Lah margi sampun kula budidayakaken ewadene Satama mboten saged dipun budidayakaken supados piyambakipun menika dados tiyang ingkang mukti. Mila tumunten kula kepengin gadah atmaja malih supados sak mangke saged pinardawa kamulyanipun Begawan Durna. Yen to pancen kaya mengkono tegese nggonmu bakal duwe niat rabi mau pancen kepengin muktekake marang turunmu kuwi becik kuwi apik. Nanging apa ya ana sing gelem nuwun sewu lho Durna? Apa ana sing gelem leladi lawan sawijining brahmana ingkang yuswane wis sak kowe kuwi Begawan Durna? Oh. Najan boten purun. Samangke menawi kula iming-imingi. Iming-imingi kuwi apa? Menika badhe kula janjeni, badhe kula paringi kamukten menapa brana picis menika mangke saged kasembatan. Banjur wong wadon ngendi sing bakal dadi lenging ciptamu? Nuwun sewu. Kula menika janjanipun sampun sesambungan katresnan lami kaliyan satunggiling putri nanging jebul dipun rebat kaliyan Piyai Kakung. Sapa Durna? Monggo ingkang rebat menika murid kula piyambak. Ingkang rebut menika inggih siswa kula piyambak inggih menika pun Arjuna inggih pun Janaka. Wontene putri menika kala wau putri saking negari Pancala. Sir-siran kula wiwit rumiyin menika lak namung Sri Kandi Pandya-Betari. Kagyatri sang kapirang urinangkul kinambet kembet dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati hong. Lah apa mengkone ora bakal gawe wirang ing atase kowe iki kok bakal ngrebut marang tetimbangane putuku Janaka. Apa ora gawe wirang sarta kucemas mamulan kabrahmananmu Begawan Durna? Lah menika mila kula nyuwun iga pertikelipun Pandya-Betari Durga. Supados samangke kula menika saged nyidra dhateng pun Sri Kandi nanging boten kawistara menawi Sri Kandi menika dipun colong dening Begawan Durna. Caranipun kados pundi kula semanggaken dhateng Pandya-Betari? Kula nyuwun supados paduka kersa sak biyantu dhateng jasad kula Pandya-Betari. Tobat yang Kalalodra Mas Patik Raja Dewaku. Yen to pancen mengkono gampang Durna gampang. Waton kowe ora wujud Begawan Durna, kowe tak dandani. Samengko kowe bisa nyidra lan Srawara Sri Kandi nang yen to ana bobol boroting lakon, yen to nganti ana apa-apane aku ora melu-melu lho Durna, kabeh mau mung saka panyuwunmu. Mangke kula ingin badhe tanggel piyambak. Ngampeta ambegan aja nganti sira unjal huswa. Nganti telung kedebing paningal mengko sira bakal wujud apa sing ndak karepake. Oh inggih ngesnaken dawuh. Monggo Pandya-Betari. Matur nuwun. Tru lan pun para Sri Kandi. Neng aku meling karo kowe lho, aku tunggak waru tunggak dadap godhong. Tegesipun aku ora melu nggarap. Mengko yen ana apa-apane tanggungan dhewe. Oh inggih, ngestaken dawuh nyamung pangestunipun Pandya-Betari ingkang kula suwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Kumbayaksa. Nami kula Kumbayaksa. Nganggo jeneng Kumbayaksa.
Sapa panjenenganipun muga-muga niring sambi kala ngono bakal nyidro marang para Sri Kandi. Dalah Sri Kandi, Sri Kandi. Lakon benjang aku kowe tiba ning pepangkoning pun Kakang Wara Sri Kandi. Neng apa? Ngaturaken kedrawasan. Sekawit kula dipun dawuhi jagi ndara-ndara garwa panjenengan Ndara Sembadra Ndara Wara Sri Kandi. Iya, ning lelakon apa? Kok raimu pucet? Bagong apa kok? Kringetmu anti kaya ngono kuwi teng dlewer. Ngapa Gong kok raimu cipet? Pucet kok cipet ora. Ngapa Gong jujur? Bagong eneng apa? Sewu-sewu kalepatan. Ya Gong pangasa mangke Ndara. Eneng apa? Niki wau ora njaga Ndara Wara Sri Kandi. Ngapa Gong kok nangis ki? Ngapa kowe iki ngedeg-degi wong tuwa nangis iki ngapa? Bagong kok ndagel ki ngapa? Ndagel cengelmu semplok kowe. Kena mili air mataku. Aduh nek ndagel. Eneng apa? Anu Ndara ngaturaken ketiwasan. Enten sing ical. Sing ilang apa? Ban. Ayo wong lek kulino sembrono kaya culeken mripati kereng. Aja sembrono sing ilang apa? Kawis kula kandha jaga Ndara Sembadra kalih Ndara Wara Sri Kandi. Iya. Terus kalih Ndara Wara Sembadra kan jaga teng jaba. Kula mung disangoni klasa secuil. Iya, wajibe wong jaga panten ning jabaning kori. Nggih. Ning Ndara Sembadra celuk-celuk kalih kula. Garwaku nyeluk kowe. Nggih. Sebabe ngopo? Wara Sri Kandi ilang dibeta kalpikep. Rang, rasa, wis rasa. Tonyo lho. Iki serius. Kalpikep nabrak ndasmu iku. Gareng kok nesu. Kalpikep piye sing ndek aku e. Oh. Mboten aku sing dikira nyolong ora. Wong bane we. Alus kaya aben ngepot. Oh. Ndara Wara Sri Kandi cal dipun beta napa Ratu Butandara. Bagong. Non. Aku wis kandha karo kowe. Yen nganti ana babak kulite garwaku gedhene lakon. Sing gawe katriwandaning garwaku nyawamu ijole. Kula nyuwun pangapunten. Kula ya wis berusaha sapi-apike kok Ndara. Ning mesti jeneng maling niku ora luwih pinter tinimbangane sing jaga. Soale kula kan kulino maling. Garwaku ilang. Nggih. Ming dalan loro. Kowe minggat apa tak pateni? Iya, Pak. Meya dipateni. Wong tuwa ora ngajar ora. Karo anake dhewe kok kon mateni ora. Malane ora urip orang bingungke wong. Lunga wae le, lunga. Arep pisan iki iso urip. Ning sombo taun kapan bisa ketemu karo aku le? Lunga wae rasa. Aja gelem nek dipateni le. Lunga wae, Gong. Milya lunga wae aja gelem dipateni. Mingkari dalan loro. Mati apa minggat? Aku oleh mangan daluk sapa, Tru? Aku ora aturan ra doyan to. Oh, biasane ya sok mangan aturan. Atiku. Ora. Menengo kowe. Aku piye, Tru? Wis kowe lunga wae, lunga ki isih urip bare dipateni wis ora bakal urip meneh.
kula take samawon nyuwun pamit ndara. Kakang Semar, kula garwaku ora Sri Kandi melu murca ilang cinidra Ratu Buta. Kakang Semar, aku kudu piye? Sampeyan iku duwe kakang ampuh. Ratu Ndarawati kok piye dipadosi nyuwun pitulungan ingkang raka. Iya, Kakang Semar. Suram tiwangkara kingken ler manguswa kang layon denyailang kang memanise wadananira layu kumel kocam ranyo maratani malang nasibku Pisaro Petra maglegeken aku sedih kok maglegeken Pisaro Gareng pisah karo bapak mung mergo ditundung karo Dara Janaka wis separan-paran iki arep mampir nggone kanca ming ayo padha nangis bebarengan. Ora ana sing tak pikir iso menehi apa panguripan karo aku mung do piye. Oh, wis jan. Cilaka iki. Arep ngapa iki? Bangane urip ora duwe sanak kadang ora duwe mitra kawruh. Luwih becik aku arep mlaku sak paran-paran wis ben weteng ora arep tak isi ngelak ora arep tak ombeni mati nang dalan ya ben men diarani kena Covid-19 mangkelake aku wis tak niati kaya ngono imbangane urip wis ora ana gunane. Kencang warudayang mak bang bu boleh kali copti sama senggal iki dewa kok ora ana wujude pancen ulun badan alus Bagong. Wo kok nitik suarane Bathara Antarada. Iya kok wujud kabut kaya ngono wayange urung disiapke. Lah ya sak anak-anane kan wis. Gandeng wayang Sliman ya wis ora apa-apa. Bukti kula pukulun tipes padha-padha. Ini ngene Pak. Kita aja mati. Aku kaya wong edan lho ya. Omong karo kebul. Ki mang penonton do mbayangke iki kebul mulek-mulek ae kaya mistis banget lho. Iya, jengkolmu merasa. Ora ana wujude kaya iya. Asing jeneng wayang ki ya sok lali barang. Iya. Asing nyiapke wayang dibel bojone. Mas, kowe nyanding bojoku ora? Walah. Bojo kaya peyeke digemaken. Ya wong ki tresnane ya dhewe-dhewe kok kaya. Ha ngene ya Bagong. Ulun jarwani, kita ki ora kena mati. Nanging kita kudu iso balekake ya kuwi wujuding pusaka Pasopati. Lajeng goleki teng pundi?
Kita ngerti pusaka Pasopati iki sejatine dewa ingkang nyuwun sarta dewa ingkang gawa saka kasatyan Madukara kinarya srana sarta bakal diparingi kekuatan dening Sang Hyang Jagat Jatimurti mula sejatine Pasopati kuwi ulun ingkang gawa. Wah kene tak jaluk. Hus. Aja sembrana. Yai Pasopati bakal ulun balekke lan jeneng kita, nanging kita kudu iso ngrampungi. Ya kuwi langing Wara Sri Kandi. Terus carane kita aja wujud Bagong. Kita wujud Nalendra. Bakal ulun ingkang wujud sarta mbalekake sarta ganti wujud jeneng kita. Oh nggih, ngestaken. Kyai Pasopati kula trimaringaken rumiyin. Ya, tampanana Bagong. Kekuatan yang Pasopati iki pancen kaya mengkono kuwi. Lan kita ngerteni sejatine Kyai Pasopati iki ora wujud panah, nanging wujud daya kekuatan. Ajare ana sing ngendhake nek Kyai Pasopati iki wujude bedane kaya wulan tumanggal. Tanggal pira dhisik? Nek tanggal tuwa ya ora ampuh. Ampuhe tanggal 6. Iki rada iki mesti wuda. Hus. Ketara ditutupi putih-putih kaya ngene. Aja sembrono. Kita ulun ganteni ya Bagong. Ngestaken dawuh pungkulun. Jagat Dewa Bathara. Wah, dadi kita kok dadi wujud kaya Kresna iki piye? Sandhangane Nata Ndrawati. Wong semono mangadili kowe. Ana sasmintane ingsun Jagat Dewa Bathara jagat gedene Raja Majapahit. Kita ulun paringi tetenger Prabu Astrajingga. Majiku ibini. Ora wis. Astrajingga paring tetulung kan para Pandhawa ben Sri Kandi bali ana ing Madukara lan Kang Nyidrawara Sri Kandi bisa kadenangan. Oh iki nek cilaka kuwi ketemu Kresna. Ora apa-apa wong lemu kita kok. Kita kresndut. Nek wong samana mangadil Dimas Arya ya Dimas Arya dengkul kita kuwi ora. Wis ngono ulun kondur makayangan ya. Ora, nggih. Uswatara wanci adimu Janaka rasuwan. Ya. Mula si Adi tak jawil metu saka Datanegara Ngamarta wigatine bakal ndak kanthi tilik marang adimu si Arjuna. Resna kakangku. Yen pancen kaya mengkono ayo digelak lakune. Mundhak dadi pangarep-arepe mbarep kakangku. Lho kok sik lah kae malah Janaka tekan kene kae piye kae? Yang Kanjeng langit kelap-lapaton lerekin saking risang mawe gandrung ing Arjuna nunen maring adab kucem guayaning si Adi rengu pasuryane eneng apa Koko Prabu Madukara ketaman nelampahan nelakon apa pusaka Kyai Pasopati ical nyarengi Wara Sri Kandi cinidra dening Nalendra Yaksa. Monggo kula mboten mangertosi wonten pundi dunungipun Nalendra Yaksa menika kala wau. Koko Prabu, piye?
Kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng supados paduka paring pepadang dhateng pun Janaka Kaka Prabu. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Arjuna lunten maring adhawu. Ora usah ndadakake ing maring dawuh, marata sawangen kaca paesan iki. Gage Yayi, sawangen. Yata laruta saking godha sang kula-kula. Yen amutusa sang Sri ing wis cetha Nalindra Yaksa mati dening tanganing Janaka. Satria bagus Raden Janaka Nalindra Yaksa Kumba Yaksa kowe sing nyidra garwaku ora mbok balik tak pecah siramu. Wah konangan mati dene. Ayo amuk. Ila dalah mejanane temen. Arjuna mundur Werkudara ya kalah. Lah apa kudu aku? Apa jeneng leling semi? Ing atase mung wujud Nalindra Yaksa kok tuduna Tandrawati ngenapakake kridaning Nalindra Yaksa mau. Ya, aja seneng-seneng tak goleke jago kowe legane atiku. Sik. Iki kok lho ana wong kok aneh. Niwangsung mana? Mengadili penjahat. Ngadili wae. Jagat pancene ngobotana wae Bathara jagat. Iki ngopo ndak anggo iki, Pak? Iki sapa iki? Ana wong kok selirane padha karo aku. Kowe sapa Gageng aku? Aja mati tanpa ananku. Aku Nalindra Ndarawati. Aranku jejulukku Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Sri Bathara Kresna. Iya, dasar para nyata. Kowe sapa? Nalindra Mburi saka Mburi Wingking. Prabu Sri Ndang Mulya. Tak cocok lho kowe. Prabu Astra Jingga. Prabu Astra Jingga dasar kepara nyata. Negaramu ngendi? Waduh. Dewane wae ora ngomong. Rong duwe negara aku dalam rangka golek perumahan. Wong. Kuwi gatine Prabu Astra Jingga. Ana dawuhmu apa? Aku njaluk tulung karo kowe. Aduh aku ora selo. Aku njaluk tulung karo kowe, aku kuwi duwe mungsuh. Mungsuhmu sapa? Prabu Kumbayaksa nyolong adhiku wadon jenenge Wara Sri Kandi. Nek kowe iso mateni Prabu Kumbayaksa, ora ujar ora kaul, kowe njaluk apa tak turuti. Apa kowe njaluk patine Bagong, mesti tak turuti.
Dewane mau lali ra mermak dapurku kowe. Wis jan pahit iki. Saguh ora? Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Ngara. Yen manyan kuwi dadi panjalukmu ana bebasan. Wong urip ana Lambrana iki ayo padha tang piutang. Mula aku ora bisa selak. Aku mung iso kudu menehi kabecikan budi marang kowe. Budi kuwi adine Iwan, Iwan kuwi adine Wadi. Dapure kaya WC ngono. Wah, edan troco banget terus. Mungsamu nendi? Eneng kono nek kowe iso mateni aku njaluk apa tak atur. Iya. Aku tak mangkat sono. Iya, mangkat sono. Iya sing ati-ati. Oh iya? Iya. Tung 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 tung. Ngece aku kaya aku sing. Lho, wong to kuwi. Wah, tak kira nek demit-demit matamu. Tembongke Narendra saka Perumahan Indah Permai. Aku Prabu Astrajingga. Kowe sapa kowe? Prabu Kumbayaksa. Cetha yen kowe dadi mungsuh Prabu Kresna. Kowe ngerti ora? Prabu Kresna kuwi adikku lanang. Wah, malah ketemu wong edan ora mbok balekke nganaki kowe. Wah. Aduh, mati aku. Mesti tak gawe mati. Ayo arepe kowe. Ayo patenono, mesti tak pateni. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton. Lirikin sanging risang mawe gandrung ical wujuding sang yaksa babar Begawan Durna. Miwah Dewa Sri Kandi. Prabu Astrajingga babar kilura bako. Aduh! Tobat Bagong, ngaturake panuwun ya Bagong. Aman mriki. Hi. Bagong. Aku njaluk ngapura ya Bagong. Dudu aku sing kudu ngadili sata menehi pangapura ning sing kagungan. Utawa Sinuwun Darawati utawa para Pandhawa. Ora iseng sampean gerangan ora. Mbaya eling. Wis duwe bojo sikil papat kurang apa? Ora ae, Sinuwun. Punten kok nggih kula sampun ndodok ing ngalematan. Mboten nginten bilih Kang Pimbayaksa menika bapa Penemban Durna. Inggih. Lah kersanipun jatosipun kula badhe madosaken sederek satama. Kanthi cara kula menika kepengin gayupun para Sri Kandi. Lho mangke rumiyin. Para Sri Kandi menika sampun dados tetimbanganipun kadang kula Janaka. Upami bapa Durna menika tresna kaliyan para Sri Kandi mestinipun ya nembung karo Janaka sing apik-apik mboten kok nyolong kaya ngoten niku. Musim maling lho la iya. Nyolong ora. Kapok ora kapok tak uyuane. Aja Bang. Aja Bagong. Aku wis kapok. Janaka piye? Gandeng bapa Penemban Durna mriku guru kula. Tertemtu kemawon kula mboten badhe menapa-menapa. Trima, inggih trimah.
Bapak Durna benjang malih sampun dipun wangsuli nggih. Pakartinipun boten sae. Oh inggih, inggih ngestakaken dawuh, ngestakaken dawuh. Anu matur Ndara Janaka, Iya Bagong. pusaka Pasopatipun kondur Menyang endi? dipun beto kula. Lho. Mbok gawa Nggih, balekno nang Madukara. nggih mengke kula konduraken.